Rawuh katimbalan. Majikanmu piye? Pareng matur. Nuwun Prabu. Anggen kula ngayahi jejiban dinten sakmenika boten wonten ingkang ngujiwakake jingut. Lungguh Kang Prayogya Ngestaken dawuh. Dawuh katimbalan Kanjeng. yen kowe piye kewajiban? Ngaturaken bekti langkung rumiyin. Iya ndak ompo pangestu kumurake ditambani. Kula tampi ndadosaken jimat kayuwanan kula gesang. Iya. Ngaturi persa Kanjeng jejiban jagi sanjawinipun regol kadipaten Sendang Gayam. Gayam. Ing dinten samenika mboten wonten ingkang ngujiwane Kanjeng. Bagus. Yen kowe piye? Dinda. Matur Kanjeng. Iya, piye kewajibanmu le? Anggen kula ngayahi jejiban jagi katenteman ing Kadipaten Sendang Gayam. Sampun ayem tentrem Yen kowe piye? Rawuh katimbalan Kanjeng. Kewajibanmu piye? Derenge matur sukep kula mugi kunjung. Iya ndak ompo. Pangestu kumurake ditambani. Kula tampi mugi dadosaken jimat kula. Murake matur. Anggen kula jagi gedung pusaka sak menika boten wonten pusaka ingkang aneh. Sukile wonten pusaka wal saking kolagan. Iya. Monggo kula dados. Kakang sapi kumarang. Ing papan kenapa sebab aku nglumpuhake kabeh loro budi salan. Kabeh para kadang-kadang ora seksa sebab pancen pun kakang ana kawigaten yai. Kakang sapi kumarang. Bapak Ander para yaksa setan jadilanat jimpi prayangan. Iya, Di. Mereka sampun makempal ing pendopo katon Sendang Gayam. Lajeng punapa ingkang dipun kersakaken dok Kakang sapi kumarang. Karuhanira Yai. Lamun iki dina pun kakang arsa kala rum. Pun kakang arsa mundhut karo salah sawijining titah minangka dadi karo prameswaring Sendang Gayam. Yai. Kang Mas sapi kumarang. Iki Cetanipun badhe polokrom. bener. Menika sampun pas ora ketang para yaksa ingkang mapan ing Sendang Gayam. Ibu-ibuning para yaksa mereka taksih komplang Kang Mas sapi kumarang. Lajeng wanita saking pundi ingkang pantes pinangka jatuh kramanipun Kang Mas sapi kumarang. Pun kakang orang golek para peri wewe gombel tetekan Hanaspati ora nanging pun kakang kepengin ngangkat derajat ing kabeh para buta minangka wadyabala ing Sendang Gayam. Kang kinersake pun kakang dudu titah sawantah ing sawijining Betari kang mapan jroning kayangan. Lajeng sinten Kang Mas? Ora liya Betari Sri kang mapan jroning kayangan. Adem panas kaya kacemplung tandra. Kawah candra dimuka Kang Mas sapi kumarang. Punapa ngersaken sayekti Betari saking Kayuwangan. Iki wis dadi tekate pun kakang. Lamun pun kakang ora manggarwa Betari Sri sewisan. Pun kakang bisa ngangkat derajat ing kabeh para yaksa kang ngkulur. Pun kakang tenane pancen nampa wangsit. Sendang Gayam bisa lestari dudu karo sing sakurwa. Lamun kacundukan Betari Sri saha kayangan Salindro. Bentuk punapa ingkang panjenengan raosaken Kang Mas sapi kumarang.
Lamun mengkono gendune para Jawata kang tumarap marang pun Kakang. Kowe aja padha melu tak sanggale pun Kakang dhewe. Kala kita sampun kaponto-ponto. Eranganing yaksa pitanduk proyeksi. Dewi Sri rambutmu gedipul kabeh sesuk tak rebondingno ya Dewi Sri. Iki wis tak rebondong. Kowe manut aku ya Dewi Sri, aku gedhe tresnaku lan kowe Dewi Sri nok wong ayu. Dele yo Dik, manut sesembrodol kono.
sambuke iki. Sampeyan teko. Lho dicek kula pamane. Kowe mau ngombe tak pirang sengkal. Kula ngombe Kami yang ora karuan kowe iki kakean obat apa piye? Kula ngombe saiki malah kelingan Rama Prabu. Lah wong kaya ngene kok bangga Betari Sri dak kabul ora karuan kowe. Mergo saking gedhenipun raos tresna kula lan Dewi Sri Rama Prabu ngantos panjenengan kula foto-foto kula sengguh panjenengan Dewi Sri Rama Prabu nok. Aku sapi kumarang. Sarane iki lho, kelem ora kelem kelan aku tinangsan. Bocah kang kudune. Kau perawan Dewi Sri Mongko, estine ngatiku aku kepengin nambal rengkane kawi paning sendang kayang. Kudune aku manggarwa Dewi Sri. Dikira jenenge kumarang. Saestu kepen garwa Betari Dewi Sri. Pancen bener kepiye, Ki? Akibat kasu Apa Prabu nok ye. Gandrung kapilang kok tinewang dan tinabuan. Apa kepen garwa Betari Sisa Kayuangan Salindro Bawono. Ageng tekad kula kepengin mundhut garwa lan Betari Dewi Sri pinangka garwa kula. Aja nganti bendak sirah teng kabatin kadang lan kadang. Bathara Warita saka Kayuangan. Ayo. Bebarengan muga ning Kayangan Salindra Bawana. Ngelamar Betari Sri. Sapa mengko sing ditampa ya kuwi pinangka dadi Gatot Pramanipun Kamasa. Kabeh baru kadang-kadang ku butuh. Arep krampet berungkat timbul sono kang keri. Mawa Prabu sacukupe munggah ing Kayangan Salindra Bawana tak lamar Dewi Betari Sri.